Juragan lho kan anu. Ben rame yo ngobong omae wak lumpang. Ora, juragan lho ngomong ngkon ade komrosi. Promosino. Makopi, aku wesel. Kafe Makopi. Daerah Surodinawan. Ayo Mojokerto lho, Mojokerto. Ayo aku wesel ngobong-ngobong ya wis. Aku gak cak, gak kesel aku. Promosi. Sik tak ana wong pengen ngomong ku cek di dirungono sik. Taman promosi mumet-mumet lapung promo kok mumet-mumet. Promosi no. Mau kopi. Tak apa sampean keliling promosi. Nah, promosi ya mubung-mubung tampok ngobong-ngobong kota. Mau kopi yo. Ihu. Kopi. Piye iku? Anggep dodol pentol. Dodol pentol ae meni. Lek promosi sik saiki Dika. Dika masih cilik iku kata cerdas. Itu engker. Tapi sampe ndelete-ndelete tak. Enggak. Lek promosino kafe ngono apike piye, Dik? Lek dadi lek mangan sik. Lek dadi lek mang keliling. Keliling aku ora kabeh mak kopi. Aku banter-banter ngono apa sih? Ya ben kru-kru. Aku gak dublak kok. Dadi pantes tak gak? Ora pantes. Lah piye cara ngono strategi marketingmu piye cara ngono? Yo gawe kaya apa? Iko. Apa? Lempiran ngene, dibagi-bagino. Lempiran. Pamflet. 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 Pamflet di dianu. Pamflet dibagi-bagino. Selebaran modal. Fotokopi bareng enak. Yo mak kopi. Ya tapi pegel-pegeli to. Lah sampean niku cara ngono gak apa ya, gak efektif, gak efisien. Ya pol. Dadi nek anjene promosine ku ya kudu bondo dik ya. Yo. Jere nek pengen mak. Bondo iki piro iki? Mak kopi yo. Lah iki gak ono sing wong anggap iku. Pegel-pegeli awak. Cara wong anggap iki gak lemos. Iki sopo sih cak cilok kok wong gak lemos. Iya. Gak ayo yo. Lagi kok jeragan no, yo aku yo, gak aku dunia awak dhewe iki gak akun yo di upload tadi foto menu sosmed. Aku yo duwe akun tak kalian akun kan langsung akun. HP-ne sampean opo? Android. Android juga kena. Wale. Android. Duduk iku. Dadi awak dhewe iku awak dhewe tok ora aku. Iya karo awakmu. Dadi kudu gawe cak silok gak dijak. Iya karo cak silok. Lah ya ngubung-ngubung adoh. Ogah. Ora apa ngubung-ngubung ayo. Sampeyan gak tau ya. Kihu iki dhewe. Ayo kalah-kalahne kabeh piye to? Durung ae mlebu to, Pak. Durung ae sih, Bos. Kurung jamek, Bos. Mejane ditoto malah cangkruan angkene gajiku piye langkai gaji iki? Percuma aku gaji. Ora wayahe, Bos. Lah sing tuwek iki marahi mesti. Anjene sing tuwek iki marahi. Mimpin mesti. Bos, sing kuwi iki greweget to, Bos iki, Bos. Mesti mimpin. Takoni jenenge sapa? Iku lho, laporan karo Bos. Apa lho? Gak delok. Kosok lalo-lalo lho. Wahan. Eh, sik tak. Lah piye wong tuane iki? Aduh, biar gitu kan. Lah sire. Aslinya aku lah bapak esok lah. Iki kan profesional. Iki aktingnya awak EDW kontennya. Iki juragan. Awak karyawan. Karyawan. Gue tapi ada bapak. Siapa apa mana bapak sih ngukar jiwa rogomu loh aku. Jiwa. Berani. Malah yang mendidik kalau profesional. Bapak yang lalu. Gemas. Gemasmu. Temen aja. Iya, gemas. Oke, Mas. Ayo ndarono, gangging. Oh, Toto kursine. Anak kok mbek wong tuwa. Iya, gampang. Mbek Bu. Kopite piye kok? Aja guyon, Dik. Mbok diuring-uring juragan sawame lho san pengunjung kok. Ngono. Cire gurung jame. Lah iki sampean bagian napa no kene iku? Heh? Kok iso ngetutna aku nang mburi kok nggih? Aku dadi resepsionis. Resepsionis iku nang hotel. Aku bagian. Yo. Eh, terus iki dunya iku sapa? Eh, iki Dika. Ora. Yo gak kuat nggawa baki ya. Resepsionis. Iki lawur iki nggono kopi ngono to. Dingki pi dhisik. Iki kok aku diwamu. Ora tau sing jeneng. Nek iki tak silo dikongkon ta yo. Dik nek kate nyugono kopi kok obok-obokan sih jare ngono. Sumpah gak iso nyumbake cucu. Eh sampean kuwi tupek nyontoni sing apik. Sumpah gak warange, gak percaya lho. Lho sampean tukang ngeyel le. Rek tuwa ra iso nyontoni sing apik. Lho lha kopi iki diombe iki sing oleh.
customer ngamuk be aku. Tak jelas apa apa aku juk. Kopiku kok diombe dhisik. Kok men ngaduk-ngaduk ngene ambek tangan. Karo tangan. Karo tangan. Sopo sing ngaduk? Aku. Terus lha lapo kok? Kumpang. Siapa lah sing diamuk customer customer. Sama aku malah ngono sih cak saiki. Sumpah ngare ngene kok percaya sih. Sesuk sama tak kandakno bos nanu lho. Ndak yo. Bom, bose mak kopi iki. Iya, bose mak kopi. Anakku dhewe gak apa-apa. Lho, tapi kan kok dicelok lasi lho. Lah iya. Lasi lho. Wah, anak duraka iki ya. Mek bapake lalo-lalo. Iku mung rame. Lah apa ngono rame? Yo gak sih wong sampean dhewe nung kok celuk aku silo ngono gak apa-apa ngono sih. Sopo yang ngomong? Sampean. Sumpah gak. Oh, nak wong tuwa ngono kok pendidikan elek iku. Lho sampean kan sing pendidikane elek. Lho nek aku elek tapi pendidikan aku apik. Kok iso? Iya, Dik ya. Iya. Dadi sampean ser customer. Hei, sak ngono. Iki ana lomba hadrah apa Banjari? Banjari? Banjari selawatan. Banjari apa? Apane banjero? Oh, nggih. Iku banjopo kok. Banjari kok banjero sih, Kak? Oh, bojone kon Banjari ku sing selawatan ngene-ngene. Oh, hadro. Hadro. Kok ngomong ya? Lho ndek iku. Iku kebireng ngono. Sampe lomba. Melok. Ala iya, aku melok loro. Kaya arisan rek kok melok loro ngono ku. Melok loro aku. Hei, hei. Loro iki ngene. Iki lho sing lomba. Ngene. Sing lomba iki. Ngene ya iki lho silo. Eh, Dik, cara ngono silo apa nano nyeluk silo itu ya pantes lah. Pantes. Lah wong bapakne yo gak tumpah yo aku kek kok samu cerdas dadi loro ku gak selalu ngene. Umum. Mesti yo umum. Lah jane ngene Mas. Umum bener karo bener lho. Iki gak loro, itu ngene lah sing dodo iki. Ngene lho silo. Lho, lah kan jane saking gregeten ya, Cak. Aku wong tuwa gak ngajine banget. Enggak, maksudnya ngene lho, Mas Silo. Mas Silo. Ngono, untuk Mas Uhi. Solo, solo. Cene ni. Eh, Cak. Awake dhewe sekolah, gurune 1, 2, 3, 4. Mas ngene gak ora? 1, 2, 3, 4, 5. Pas empat ae. Iya kak, iya kak, iya kak. Eh, Banjari, adiknya aku akeh nih, Cak. Sing adaknya aku bayireng loh, gue. Kok bayireng? Aku bayireng? Iya, aku bayireng. Kumpulan Banjari dan Hadrah atau bayireng. Alatian. Tapi ada yang gak jeneng di sih. Iya. Banjari tengkorak hitam. Duh, keren tuh. Eh, Banjari aku biasa yuk. Al-Zalzala. Terus Al-Irsad, opo. Oke, gak jeneng. Makopi. Iya, Makopi. Makopi. Banjari Makopi. Iya. Mojokerto. Iya. Awe dhewe melok ya. Awe dhewe latihan. Yo, ayo. Dadi gawe ilustrasi latihan sih. Awe dhewe kan gurung dhewe terbang. Oh iya. Karo pe. Eh opo? Nang dilatihane. Ngono kuwi kuwi. Oh, tak kira ngono. Ayo kene. Yo gocak. Ah, iku kok ana gerakane, Cak. Dadi lek biasa kan lek Banjari ngono kok. Lagune. Lah iya lek Banjir tak. Anu lagune capek gunung. Iki ada capek. Gundul macul. Sing iku lho, Cak. Sing ujian iku lho. Saben malam Jumat iku lho. Iya, iya, iya. Dadi aduh, tak bocok pringisan, Kak. Saben malam Jumat. Prak-prak kubur mulena. Terus kene ngene. Dadi prok. Oke ya. Saben malam Jumat. Ali kubur. Ya ali kubur ngene ya. Ali kubur. Yo ayo. Saben malam Jumat ali kubur. Iya, iya. Ayo. Kene ngene ya. Salam sih. Assalamualaikum warahmatullahi. Ayo sampean MC nih. Ini ngene sih. Aku MC. Iya, MC. Hai hadirin sekalian. Assalamualaikum. MC nak dinding ngono iku. Iya, tapi yo gak orkesan rek. Iya, biasa. Hai hadirin. MC ndang dudu bisa ya. Aku sirah ngelurak ya ibu juga. Mati yo. Ayo. Mari loro saiki telu. Ayo. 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 Penampilan dari Makopi Banjari. Oh, tepuk tangan. Ini. Eh tepuk gak apa-apa. Ayo dimulai 1, 2, 3 dicoba seret langsung seret seret pandangan langsung ke depan seret lurus seret. Lurus 1, 2, 3 saben malam Jumat ahli kubur mulai langsung pipi oma
Nenek. Malam Jumat. Hari kubur. Ini pipis itu. Ayo. Ayo. Lagunya enak ya. Iya enak. Saben malam Jumat ahli kubur boleh. Ayo. Ayo. Genti. Lo gerakane. Gerakan kedua ngene. Malam Jumat ahli kubur. Langsung diosok-osok ngene. Lale. Ya, ayo. Ayo. Siji. Apa? Siapa lagunya? Saben malam Jumat langsung ahli kubur boleh. Nah, omah ngono. Yo. Gak kangen deh. Oh kak, itu nanti awet dewe kudu ono variasi gerakan. Iya. Apa ya? Ngerti gerakan Aceh ngono kok lho. Tari Aceh ngono kok lho sing pa ngene-ngene lho ya. Ya juga. Ayo. Iya. Gak ngene-ngene dewe. Oh kak, ayo ganti ya. Ganti sih. Saben malam Jumat. Iya. Ayo. Siji, loro, telu. Saben malam Jumat ahli kubur langsung muleno. Saben malam lanjur. Apa? Kadung kalir ini catetnya pindang kon. Lha apa sih? Sopo sing ngele? Ya, mbok. Sopo ngele? Sopo ngele? Saben malam Jumat kan. Lha iya, Cak. Lha iya sopo sing ngele? Sopo sing ngele? Awe dhewe kan latihan. Latihan tapi kan saben malam Jumat. Lha apa sampe cokek-cokek ngono? Tapi kan ahli kubur mulai nang omah. Eh sampean ku nyanyi tamoreng-moreng. Lah kamoreng-moreng kok gak ngene. Aku jelas mbok kerjakan iki. Kerjai. Kerjane plek-plek ngene. Ya apa ya apa? Ngene wae tak terus ngene. Lah terus. Terus tak pindah rene. Terus genti dikat terus mang ya apa dikon? Ya langsung terus ya apa? Kudune kan ngene kok ngene. Lah kan yo gerakan. Gerakan variasi. Salah dipindah. Kan malam Jumat. Malam Jumat piye sih? Sama malam ngono ngono. Hei, ngene lho. Awak dhewe kate melok lomba. Gak melok. Gak usah pore. Gak usah pore. Ngomong gak kamu. Aku talo. Ngono pore. Ngono pore. Nangis. Eh, dame kate mbrobol. Dame kate ngobrol, eh, dame. Kae, dame. Dik, dame dik. Ya, lek mewek. Ya, malam Jumat iki. Ya, mewek. Ali kubur. Ya, mewek dik. Kae lha apa kamu? Dik. Eh, nangis temen dik. Iya. Tak nangis iki apa? Ngono nangis. Ngono nangis. Kau tuh nangis ah? Kak Yus kak mana nangis? Saben malam Jumat. Assalamualaikum. Khususnya Bapak Silo. Pak saya lagi macam opo. Kakek perang. Ini loh no. Ali kubur mulai nang oma. Khus elek malah macam elek ni lah. Nih, kau ni kau anak kurang wajar. Umumnya wong elek, aku macam ganteng. Loh, mana loh? Kau gendeng. Elek ya macak elek. Asli ini. Sing ngukir jiwa rokone dhek iku aku. Lho lha iya. Aku bapak. Yo profesional sih, Cak. Profesional opo? Kan tapi lek nomo kan anu yo hormati sampean. Oh, pancen nomo iki didelok wong atusan ewu rek. Iya, tapi kan iki acting, Cak. Acting tapi yo. Lah sing profesional sithik kok ora. Ayo, gak apa-apa. Iki kafe-kafene sapa? Tekmu. Lah iya, sampean duwe kafe gak? Gak. Sampean nang kene opo? Jabat gawe. Lah iya. Tapi kan saben malam Jumat. Saben malam Jumat iku. Aku maksudnya aja ajeng ngono lah kowe bapakmu lho. Tapi ngene iki dron macak kowe yo gila sampe ngunjungku ngene iki. Lah iya gara-gara itu. Lah apa? Apa? Jarene dipindah. Ala mau ngene saben malam Jumat ngene plek-plek kok. Besar tangane di tengah. Oh, kulite kelet nang kene gak.
Yo, kudu nek kono getun wong tuwa rek debalan. Lho, gampang iku ngene. Iki kan kate promosi nomah kopi iki. Iya. Lah cak silo iku kate macak bandengan ngono, rawek ngono. Nanti kono tembok. Adro melo anu apa mang? Banjari. Banjari. Tetep ireng. Banjari ku lagune saben saben malam Jumat. Api iku lagune api. Api tapi kok ngene loteng yo enak sino. Wah, dhisik. Macak dhisik. Wong kok pasangi ngono kok. Pasangi piye sing lho. Sing bagekno kan cangkil sih sing bagekno. Mosok ngene plok. Lho, iki mang lho cak gak ireng. Berarti kena rai sampean ngene paling ireng lho, paling ireng. Iya paling ya. Iya. Kan malam Jumat iki piringku sampai ireng kabeh. Lah iki kena kulit iki, kan kulit iki wis tuwek lontur. Ya dicuci kok najis mugo lado. Najis mugo lado. Iki pengen gajian apa gak? Pengen. Bos, pengen. Bos. Dina iki mang bayar bayar. Sabtu kan? Minggu. Si, HP sih. Tas di sini ya, HP wake, Mas. Orang kaya. Iya. Lho HP. Iya, HP. Iya. Lho. Ya bener mbakku. Terus kok ono bulanan yo. Bulanan. Dika gajine kan 2.200.000. Iya. Wingi amu nduwe utang aku 200.000. Iya, berarti 1 juta. 2 juta. Iya, 2 juta. Sini guru matematika e won. Pas yo. Cangkil. 2.200.000. 200.000. Yo. Kan nduwe utang. Kanjutan, bonus sesaman inginannya, ya, rong juta, pak mang keliling, bonus, ini bayaran aku, bayaran apa? Ini bayaran aku di, gaji ini sesaman biro, rong juta rong atus, sesaman inginannya diutang aku 700.000, terus diutang nek, rong juta, oh iya, balik 500.000, eh? balik 500.000. Balik 500.000. Lah kok malah tak kok. Sampeyan utang kuwi. Sampeyan utang. 700. 700. Terus sampeyan utang nek 2 juta. 2 juta kaya bayar. Yo dolen ngenane ya. 500. Berarti sampeyan garek utang 500. 500. Ayo. Ayo. Balikmu sih. Balikmu. Nang. Lu utang iku digomati lho, Cak. Yo utang go mati. Iya sih. Piye nggowone? Yo do mati tanggune kaya mati ku kok bayaran ta Bu. Lah sampean bayaran ta? Gajine sampean piro to lo, Silo? Baru iso cukup iki kok. Bapakmu lho profesional. Profesional apa gak ngaji profesional. Bisnis yo bisnis. Aku ngene kecil lho. Yo bisnis yo bisnis ta. Rek bisnis yo bisnis rek. Ngono lho. Kamu sih lho. Lho nyelok aku Mas profesional. Yo jadi diga yo. Yo. Iki. Silo. Andak ngene. Kondo jambu mente ya? Jambu mente ya? Jambu mente iku cak, sing nang kuburanku opo enak. Mosok opo enak cak. Jambu mente nang kuburan. Maksudnya jambu mente kondone sing malih kaya rujak. Rujak kan mentene iku digoreng. Enak. Ke lontong. Dia bis iku ana aku mentol. Dingin. Wis ndi? Ya mbom. Eh, lu, kok ini? Korek tapi 500 ku. Bayar,